Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin gammin fiatin qalil adina ghalabat fiatan kathratan biiznillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa man ahsanu kawlam mimman da'a ilallah mimman da'a ilallahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin wa qala aydan man taraka waladuhu jahil kullu zambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para kiai alladzina huma rasatul anbiya, yang saya ta'zimi, yang saya hormati, keluarga besar TPG Nurul Mubin. Arsanipun Ibu Ustazah Aliyah, dan sedoyo Dewan Asatidh-Asatidah yang saya hormati, Dukuh Lumpang Bantar Bolang. Yang saya hormati keluarga besar Ranting Bantar Bolang, Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPP NU yang saya banggakan, santriwan-santriwanti TPG Nurul Mubin, lan sedoyo poro Irmas Irmus Ikatan Remaja Masjid, Ikatan Remaja Musola, Karang Taruna Dukuh Lumpang, Karang Taruna Desa Bantar Bolang, pemuda-pemudi harapan bangsa yang saya banggakan. Poro guru ngaji, guru TPG, imam masjid, imam musola, poro alim kiai, poro pepundin kula, guru-guru kula ingkang satu hukina bektim, sangyaning poro sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur, pangembating projo pandam panduming kawolodasih, song-song agung desa Bantar Bolang. Bobo kepala desa yang saya hormati, Bobo RW, Bobo RT 1 RW 6 Dukuh Lumpang Desa Bantar Bolang yang saya hormati, lan sedoyo poro rawuh jamaah pengaosan ingkang satu kinabekti, lan poro rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat
mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma, marilah Bapak Ibu kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam minongko sekaring jagat mustikaning bawono ingkang kita harapkan kita antu-antu syafaat minat dunia hadal akhirah amin Allahumma ya rabbal. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, para kiai, para alim, ulama, para masyayikh sudah mengajarkan kita bola bali, bola bali, bola bali, bola bali. Kulon jenengan diberi pengajaran doa yang namanya doa sapu jagat yang berbunyi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa itu ora kena dikurangi, ora kena ditambah-tambahi, tur ora kena diwolak-walik. Sudah sesuai dengan aturan yang ada dan sudah sesuai dengan rencana kita nyuwun karo Gusti Allah. Rabbana duh pangeran kula, mugi panjenengan maringi dumateng kita sedaya fit dunya ing dalem dunya hasanah kebagusan, wa fil akhirati lan ing dalem akhirat hasanah kebagusan. Ternyata masyarakat Bantar Bolang ketika ndonga pol-polan sapu jagat sing diminta dulu oleh kita adalah apik nang dunya. Orang mungkin kita ndonga sapu jagat diwalik, ndak mungkin Rabbana atina fil akhirah. Tapi lebih dulu fit dunia hasanah nembe wa fil akhirati hasanah. Apa makna dibalik itu? Kenapa masyarakat Bantar Bolang ndonga kok apik nang dunya disit yan apik nang akhirate? Apik nang dunya ora apik nang akhirat wong sing rugi temenanan. Apik nang akhirat ora apik nang dunya kok kurang sempurna. Baleni, apik nang dunya ting ora apik nang akhirat wong sing rugi temenanan. Apik nang dunya ora apik nang akhirat wong rugi. Apik nang akhirat ora apik nang dunya kangelan banget ing angel. Apik nang akhirat teh ya bagus ning kok ya diteleng kurang sempurna. Wong nyatane wong donga sapu jagat juga mengatakan supaya apik nang dunyane ya apik ya bagus nang akhirat. Karena ada dua persepsi. Persepsi yang pertama, lebih penting mana dunia karo akhirat. Persepsi yang pertama, lebih penting dunia apabila tujuannya sebatas glamor, sebatas seneng-seneng, sebatas hura-hura nang alam dunia. Si mengko apik nang dunia nih bobrok nang akhirat. Persepsi nomor dua adalah penting mana dunia karo akhirat. Penting dunia yang bagaimana? Penting dunia yang diniati sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini, Bantar Bolang ini adalah ladang, adalah sawah, adalah tempat bercocok tanam. Bagaimanapun kita apik nang akhirat, suarga dileboni perilaku zaman urip nang Bantar Bolang. Kita bisa sedekah zaman ngendi? Zaman urip nang Bantar Bolang. Bahkan empat golongan orang yang dirindukan surganya Allah. Yang pertama adalah hafizul lisan, orang-orang yang menjaga lisan. Lah kita bisa jaga lisan zaman ngendi? Zaman urip nang Bantar Bolang. Nomor dua, wong sing dirindukan surganya Allah adalah qari'ul Qur'an, wong sing biasa seneng maca Qur'an. Lah bisane pada khatam Qur'an, pada bisa maca Qur'an zaman nanti, zaman ngaji urip nang Bantar Bolang. Nomor tiga adalah mut'imul ji'an, orang yang suka memberi pada yang kelaparan, memberi
sodako infak zaman nanti zaman urip nang bantar bolan. Nomor 4 adalah shaimu Ramadan, wong sing do poso ing dalam Ramadan zaman nanti bisa puasa, ngenjang Ramadan kita bisa puasa zaman urip nang alam dunya urip nang bantar bolan. Yang pertama adalah wong sing menting nang dunya tapi lupa dengan akhirat, ini yang salah. Tapi penting dunia, ya penting akhirat. Mulane sabu jagat mengajarkan. Mulane yang pertama penting dunia, tapi akhirat teora dipikir. Teng kitab Tanbihul Khafilin disebatakan salah satu di antara 11 tanda-tanda orang yang cilaka sing kepriwe, wong sing penting nan dunia, ngumpul-ngumpul na perkara dunia, tapi lupa dengan akhirat. Siang malam kerja kelalen ora subuhan, kelalen ora duhuran, kelalen ora ngasar, kelalen ora maghrib, kelalen ora isya. Karena apa? Penting nak kerja. Kerja penting, penting gumu berperkara mulia nang dunya. Mulane dalam cerita Nabi Isa alaihi salam. Tengah-tengah ya, Bu ya. Ya katon. Nabi Isa alaihi salam niki lagi cerita wong sing penting nang dunya tapi melupakan kepentingan akhirat. Salah satu di antara 11 tanda-tanda orang yang cilaka adalah wong sing penting nang dunya, siang malam kerja nggo dunya, nyeneng nang perkara dunya tapi lupa ngibadah. Nabi Isa alaihi salam duwe murid. Muride Nabi Isa dalam suatu kisah, suatu cerita rada seneng ngutil. Mertos ngutil? Nyolong. Ngutile ora sepira. Roti. Nabi Isa lagi daharan roti, rotine ada beberapa. Nabi Isa ke dalam rumah niku cara niku mingser. Lah niku sahabat utawa murid ada yang mengambil. Sinten? Muride Nabi Isa ana sing mun mundut roti. Nabi Isa lagi keluar sebentar, lagi pokoknya lagi metel nopo lagi teng bundi niku, dan niki ngerti Nabi Isa lagi pergi, Nabi Isa lagi lunga, niki muride Nabi Isa mundut roti, didahar, dimakan, gelem. Nabi Isa begitu kembali ke tempat berikutnya, ke tempat itu bingung. Duh, ki rotiku nang endi ye? Rotiku nang endi ki? Jaga miki sing loro mung siki wis gare siji. Ki sing siji mari ngendi ye? Nang ati. Murid-muridku, di antara kalian ana ora sing mundut rotiku? Mboten wonten, jeneng Nabi, mboten wonten. Ora ana sing aku, memang tidak ada yang mundut. Murid-murid Nabi Isa dibawa ke sebuah tempat, yo melu nyong. Napa ya Nabi Allah, melu. Mlaku senduring banyu kali. Anak kali niku mlaku, dijak mlaku kersane Allah wong Nabi. Mukjizate Gusti Allah nitipakan kepada Nabi Isa mlaku sak nduring banyu, bisa mlaku sak nduring banyu. So niki murid-muride pada melu mlaku sak nduring banyu, mukjizate Nabi Isa. Kowe percaya aku nabine Allah? Pitados ya Nabi Allah. Kowe percaya aku rasule Allah? Percaya panjenengan rasule Allah. Buktine dengan kasat mata sampean kowe-kowe padha ngerti aku bisa ngajak kowe mlaku sak nduring banyu. Ora ketilem, ora kemelem, ora keblabak, bisa mlaku sak nduring banyu. Kiye kersane Allah, aku sing dadi nabine Allah, mukjizate Allah lantaran aku dibarengi karo Allah. Percaya aku nabine Allah? Percaya. Percaya aku rasule Allah? Percaya jeng Nabi. Percaya? Percaya. Siki nyeng tak takon sapa sing jot rotiku. Nek pancen kowe percaya aku Nabi rasule Allah, siki kudu matur sapa sing jot rotiku. Mboten nonton jeng Nabi, ora ana mboten nonton. Ora ana sing gelem ngaku. Ya wis. Mangkat maning. Set, jalan-jalan yo, jalan-jalan. Suatu ketika lagi jalan-jalan Nabi Isa marani ana wujude kidang utawa menjangan, kijang lah cara siki. Kidang menjangan lagi ibune kidang lagi sakarat, lagi sakaratul maut menghadapi sakarate.
Lah nang kono anak bayi kidang, anak ibune kidang. Sing lagi sekarat adalah ibune kidang. Bayi kidang kang mangkan nembe lahir. Murid-murid yang welas, asih, aduh, ya Nabi Allah lihat, apa nikah wonten kidang, ibune kidang lagi sekarat. Iya, melasi temen ya bayi nembe lahir ditinggal ibune. Kowe melas apa ora? Kula melas. Kersane Allah ibune kidang dilus karo Nabi Isa sing mone mati, sing mone bakan meh mati, diusap dadi seger warase, dadi sehate ora sida mati kersane Gusti. Dideleng para murid, nggih jeneng Nabi. Percaya aku nabine Allah? Percaya. Percaya aku rasule Allah? Percaya. Ya. Siki nyong tak takon sapa sing jiot rotiku. Mboten nonton jeneng Nabi. Orang aku mboten nonton, memang tidak ada. Ya wis ora apa-apa. Wis ayo mlaku maning. Mlaku maning. Set. Jiot pasir, undukan pasir. Nggih, jeneng Nabi. Undul. Pundukan pasir di sogi banyu, sogi pasir di datangnya pundukan-pundukan segunung cilik-cilik nih kak gawe mandanake disentuh oleh Nabi Isa set kersane Allah pundukan pasir dadi emas bongkahan emas kabe dadi napa muridku dadi emas jeng Nabi kue percaya ku Rasulullah Allah percaya kue percaya ku Nabi ini Allah percaya nyatane mukjizat di depan mata sing mone pasir ditumpuk dadi emas kersane Allah lantaran tangane Nabi Isa alaihi salam dadi emas kabeh emas yang ngapira anak papa ya sing siji nggo aku kowe ora keduman lho nopo mung telu tok. Lha sing telu nggih sinten jeneng Nabi? Sing telu nggo wong sing nyolong rotiku. Kowe kan padha ora nyolong, mulane ora kebagen. Sing telu nggo wong sing nyolong rotiku. Kowe kan ora kebagen karena kowe ora nyolong. Oh berarti nek ora nyolong ora kebagen, ora kebagen. Sing kebagen sing nyolong. Kula sing nyolong jeneng Nabi. Kula sing nyolong. Ndelalang ah. Ngaku diiming-iming karo emas sepunduk rong punduk telung punduk ngaku kalau mau nyolong roti ini Nabi Isa alaihi salam ya wis nyolong rotiku wis nyolong bahkan nyolong orang aku wis kon metu kang rombonganku metu nah akhirnya metu dari rombongan ya sudah batine sing nyolong Allah ora dadi pengikut Nabi Isa ora apa-apa sing penting nyong mulia nampa bongkahan emas pirang punduk rong punduk telung pondok wis ora apa-apa, ora rugi nyong ora melu Nabi Isa sing ana lunga metu kang rombongan ngajak kancane melu nyong apa Nabi Isa melu jenengan wong loro metu. Nah, karena apa? Di nopo iming-imingi karo emas rong pondok telung pondok mending metu daripada ngoten Nabi Isa ora sugi ora sugi bahkan melarat mending metu senggawa emas rong pondok telung pondok gimiran karo harta karo banda tu dunya mangka. Wong loro gawak emas. Ya, wong loro gawak emas gedhe-gedhe wong anu wongne maune pundukan pasir dadekna emas wong loro piye. Wis lepas dari rombongan Nabi Isa, wong loro metu arep cara gener foya-foya hura-hura dol emas dadekna duit mangka. Suatu ketika dalam perjalanan itu wong loro piye dihadang wong loro begal perampok. Serahkan hartamu, wah. Serahkan dunyamu, wah. Serahkan apa yang kamu punya. Kenyong dua emas, emas saya telu. Besok rasa geger perampok, rasa geger tukang begal kayak gitu baik. Kita telu datang napa pat, telu datang napa pat dibagi rata. Kowe loro, nyong loro, mas-mas yang nampak siji, pramuke loro, siji, papat rampung. Ya wis kayak aku iki kenapa ape urus ora ana pecucu-pecucuan ora ana ribut-ributan sing papat dibagi pak ape siji sing mone wong loro siji pramuka loro siji rampung rata mlaku bareng rampung karo niki mantan pengikut Nabi Isa mlaku bareng ngunruk udan gede bres aduh kebrewege udan gede mampir nang gua karena memang meniatar pada maring pasar golek panganan mampir nang gua udan gede ora duwe panganan roti makanan kencotan kabeh perampok ya wetange ngelih kemudian kencotnya ngelih
Lah iya kencot bahasa Cilacap. Iya kencot, kencot kidak ya. Iya. Ngelih wetenge. Ya, ngelih perampoke yang ngelih wetenge, mantan murid Nabi saya ngelih wetenge pada ngelih. Akhirnya rembugan. Ke ora dadi mas, ki anggar nangane dhewek mati kelaparan. Iya bener. Terus ke priwe? Ya wis ngono, ana sing diutus maring pasar golek panganan. Ya wis, ya wis, ya wis. Ya. Ki anggar nyong sing lara, rombonganku lara mangkat kabeh ora dadi, mending sewang-sewangan. Ana sing mangkat dari golonganku, ana sing mangkat dari golonganmu. Akhirnya bener, rampoke siji mangkat, pengikute mantan murid Nabi bisa mangkat siji mangkat nganas loro mangkat loro nang jero gua ngenteni panganan tegak. Tapi wong jenenge wong elek nang dipapan ya ketemu nang wong elek. Walaupun pada-pada kencot pada-pada ngelih wetenge lapar perutnya wong elek ketemu nang wong elek. Sing mangkat maring pasar duwe pikiran elek, sing nang gua juga duwe pikiran elek. Pikirannya apa? Sing penting nyong menguasai harta benda. Sing mangkat maring pasar rembugan karo batire. Mas, ya. Masmu ana pira? Ya siji. Masku nggih siji. Sing nang gua ana pira? Ana loro. Iya. Kek kan dhewek dutus kon mangkat maring pasar golek panganan. Iya. Iki bae. Dhewek mengko nang pasar mangan-mangan disit. Iya. Terus engko dibungkus engko sing nang gua. Iya. Sok racun. Disugi racun dalam rangka apa ben mungko sing nang gua mati bisa nguasai emas sing nang jero gua. Kan orang ngerti iki bener ya Mas. Iya kok baik. Sisi-sisi kan tanggung ning loro-loro. Iya, kok loro nyong loro. Iya. Ya wis ayo padha mangkat sarapan dhisik. Oh dibuntel dibungkus gawa maring gua wis diracun dadi mungko kan mangan panganan mati kita ambil emasnya. Sip. Oke, sip. Deal, deal. Sing nang gua begitu juga pada-pada tuh pikiran elek. Ya Mas, rika duwe Mas Pira sing jethok piye? Lah sing lagi digawakan ana pira? Ya loro kae wong loro kene iki dutus ngomong golek panganan. Iya. Kae bae. Kae kan ngomong lagi lunga, dhewek persiapan dhuwur lawang gua sogi watu gede. Ya mulane wong elek nanti papan ketemu nih tetep wong elek wong zalim pun sibuk urusane karo wong zalim wong elek urusane karo wong elek. Nanti papan kalau kita punya perilaku elek urusannya tetap pada karo wong elek ya mau sing duwe pikiran elek sing kane juga duwe pikiran elek ya ge bae dhuwur lawang gua sugih watu gede begitu engko wong e mlebu dhewek langsung dorong watu ben wong e mati gletak emas bisa kita arah sip mangkat oke okay. Wis balik gua watu nang dhuwur lawang tibakna plung kecet-kecet mati di tempat ketindian waktu gede ini ora lumrah loro-loro ini mati panganan sing wis ana racune di panganan sing jero gua akhirnya pada-pada mati nih Nabi Isa lewat karo rombongan murid yang masih setia kek deleng murid-muridku kek wong sing terlalu cinta dengan dunia pikirane peteng dedet mung perkara dunia pikirane peteng dedet mung perkara harta nganti lupa tujuannya adalah mulia dunia mulia akhirat tapi sing dipeng-peng namung perkara dunia nang dipapan wong elek ketemune karo wong elek contone kae Gijeng Nabi, iya. Siji dunia yang dijadikan sebagai seneng-seneng, sing dijadikan foya-foya, mung dijadikan hubbud dunia, mung cinta dunia, nganti lupa dengan urusan akhirat. Tapi nomor dua, saya mengatakan dunia penting-penting. Kenapa? Bagaimanapun kita bisa mulia nang dunia, zaman urip nang akhirat, zaman urip nang alam dunia. Kita bisa mulia nang suarga, bisa hebat nang suarga. Ketika zaman urip nang alam dunia, kita masuk neraka. Ya zaman urip nang alam dunia, ana telung golongan. Wong singa zaman ning suarga mlebu wong mambu ni babar blas. Yang pertama adalah qati urrahime. Wong sing pada medot tali pas sedu. Luran perilaku kue zaman urip nang alam dunia. Nomor dua wong sugih zaman ning zakat wong sodakoh babar blas. Wong emet
pedit wong pelit ajaman ning zakat sing wajib mung sedekah babar blas ya jaman kaya kena nanti urip nang alam dunya besok wong sing duwe tangga kelaparan angel mangane tapi wong sugih mripate pura-pura ora weruh kupinge pura-pura ora krungu perkara kelaparan tanggane sing angel mangan besok nang ora-ora mahsyar wujude ora wujud menungsa tapi wujude sirae sajambe garing mripate saterbang miring wetenge sagunung sumbing sikile sakdamen garing wetenge sagunung sumbing sikile sakdamen garing baleni wong sugih tapi med tapi pel ajaman ning zakat mung sedekah babar tanggane angel mangan ngelih wetenge tapi mripate pura-pura ora wer kupinge pura-pura ora krung pura-pura mripate pit kupinge pura-pura but wong sing kaya kowe besok nang ora-ora mahsyar sirai sajambe garing mripate sak terbang miring terbang miring watangi sakunung sumbing sikile sakdamen garing watangi sakunung sumbing sikile sakdamen garing salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin salatullah salamullah ala Yasin berkutar gambar wayang gantung tangga mazra'atul akhirah dunia adalah ladang dunia adalah sawah tempat nggonan dur ibadah besok mulia tang surgane Allah jaman urip nang dunia nandure apik-apik bagus-bagus Allahumma amin. Kenapa yu dadi wong sugih ana dasare apa dasare rukun Islam ana lima sing ora mawi bayar ragat mung siji tok syahadat liyane modal kabeh liyane biaya kabeh ayo dadi wong sing rasa segrusi ora apa-apa kecukupan mulane nang Quran anane wong sugih karo wong sing berkecukupan cukup nyekolana bocah cukup nggo gawe omah cukup nggo mangan dina-dina cukup nggo mangkat kaji cukup nggo ziarah wali sanga cukup Allahumma amin cukup ya Bu ya cukup nggo segala gala kenang apa kita kole oleh Allah ayo mulia nang dunia karo nang akhirat dunia disi kita mulia sedekah zaman nang alam dunia zakat zaman nang alam dunia infak zaman nang alam dunia wakaf zaman nang alam dunia
Wong sing mlebu neraka telung golongan ajamaning swarga mlebu wong mambune babar blas siji wong sing padha medho tali pas sederekan seduluran mumpung bulan sadran cara bahasa Islam ya Sya'ban cara Cilacap sadran ana sing ngarani bulan ruwah ruwah sadran Sya'ban bulan Sya'ban sadran ruwah adalah bulan yang paling apik gosowan tilik wong tua anak telu siji wong tua kandung bapak sing ngukir jiwaraga ibu sing nadai sang ngulan 10 dina nang wetengah sing maringi patang perkal alan patang perkara alus lan patang perkara kasar dadi bayi nang wetengah bapak ibu kandung nomor 2 wong tua yang memberikan ilmu tuan guru kita ustad ustazah kita para kiai-kiai kita, soan para kiai, soan para alim, soan para ulama. Nomor 3 orang tua yang memberikan kenikmatan kepada kita. Siapa? Mertua. Memberikan kemul, memberikan selimut, wujudi bojo. Ya. Amin. Is, mana pada soan? Nek nyong tau urung wani. Niku. Nggih, siji sowan wong tua kandung, loro sowan wong tua memberikan ilmu guru-guru kita, kiai-kiai kita. Nomor 3 sowan karo wong tua sing memberikan kenikmatan pada kita. Bocah cilik digedhekna, bareng gede kita boyong wujude bojo. Soko berterima kasih kepada mertua yang masih hidup. Gawak napanganan, senenge apa ibune martabak martabak. Senenge apa ibune? Senenge nyong cimol cimol. Nyong senenge lato-lato lato-lato gawak-gawakna. Senenge apa ibu wong tua gawakna. Dalam rangka birrul walidain, anak ora dituntut jazaul walidain. Memang ndak bisa balas wong tua. Bok anu bocah sugih kaya ngapa, pangkate dhuwur kaya ngapa ora bakal mampu untuk membalas jasane wong tua. Paribasan wong tua bendina dipunjung ingkung gajah umpama dikicing karo kicing gawene kang emas batangan orang mampu membalas jasane wong tua mulane Allah ora perintah jazaul walidain tapi birrul walidain semampu kita bagusi mulyakna wong tua masih hidup tekani wong tua jaluk pangapurane wong tua terima kasih karo wong tua yang sudah meninggal kon pada tindi kuburan pada ziarah kubur niki teng bulan Sya'ban ibune anak tradisi niku nggih arep puasa karo arep badan nggih arep puasa karo arep badan pada mangkat kuburan dalam rangka bulan Sya'ban bulan sing apik gosowan wong tua yang hidup maupun sudah meninggal kon pada dongang-dongakna wong tua sikene kena wong depot rasa pada ziarah kubur nang apa dongane ora godol mas tak parengi sing logika bae rasa dalilan takon para kiai kuntu nahaitukum an ziaratil kubur dulu memang Kanjeng Nabi sempat ngelarang ziarah kubur kenapa gemien kenang apa dilarang ziarah kubur kan kudu takon kenang apa dilarang sempat oleh Kanjeng Nabi aja ziarah kubur kenapa gemien imane esi tipis iman sing tipis Kanjeng Nabi khawatir bukane maring kuburan pada dongak-dongakna malah pada jaluk sing nang jero kubur teka maring kuburan mbah patang nomor mbah tembus patang nomor mbah gak usah ngubadak mbah Jeng Nabi khawatir perbuatan itu Jeng Nabi pedih nek perkara kaya ini kemulane sempat dilarang dulu dalam rangka pendidikan aja di Zaid mereka nek imannya masih tipis begitu dakwah Kanjeng Nabi sudah melebar anak batir anak kanjana sahabat golongan tiang sepuh wujudnya Sayyidina Abu Bakar golongan wong sugih wujudnya Sayyidina Utsman golongan wong jaduk wujudnya Sayyidina Umar golongannya pemuda wujudnya Sayyidina Ali sudah banyak bidang-bidangnya sudah banyak yang memberikan motivasi dukungan Islam sudah berkembang luas maka fazuruha ziarahlah kalian cici wujudnya bektine anak karo wong tua kenapa ziarah kubur karena wong tua jawabannya simpel jane orang-orang ngelangel men beda karo batange kucing batange pitik
jenengan duwe kucing 1 juta kaya ngapa panganane ora terima dendeng, ora terima gerah, ora terima gesek, wis kas nglarang regane. Jenengan ngempani bendine seneng karo kucing sing larang banget, wulune api kaya kae, begitu kucingnya mati sing kelangan nangis nangis, tapi berarti pendem ora ana acara apa-apa. Apa ana sing dongang nak kucing-kucing? Ora. Apa iya kita wong darep pada karo kucing mati? Apa iya kita wong darep sama dengan pitik mati? Apa iya kita wong tua bocah bodoh sekolah na, bocah melarat sugih na, bocah angel ditulungi nang wong tua, bocah digedek-gedek na, disangoni, dibiayani, di kabeh hake anak dituruti nang wong tua, barang wong tua mati tidak ada acara dongang-dongang dari anak? Apa bedanya karo badangnya kucing? Apa bedanya karo badangnya ayam? Apa bedanya karo badangnya kebo mati? Barang mati langkasin dongak-dongak. Nah, kita bukan seperti itu bro. Wong tua mati, anaknya pada ngerti ilmu, pada ngaji nang Nurul Mubin, pada ngerti Fatihah, pada ngerti Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yanamudul ladhi fadarani wa ilaihi dhura أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْ رَحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُنِي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْتَ الْحَمْدُ بَجَا تَمَن وَنْ دُوَا دُوَا أَنَا قَدَا نَجِي barang anak ngaji ngerti Fatihah ngerti Yasin dongang-dongang na wong tua amin Allahumma amin. Ya Robbal kue kenang apa pun padan duwe dhuri ya anak-anak sing ngerti ilmu agama ben-ben jang wong tenang alam kubur anak-anak pada ngerti kewajibane dadi anak nang alam dunya dongak-dongak na wong tua alhamdulillah baru kaurip nang alam dunya kita nyangoni bocah ora perlu perkara harta, ora perlu perkara sawah, ora perlu perkara lemah, wajib perkara ilmu. Wong tur bisa mulang dewek pasrah nang karo Bu Ustazah Ali Aliyah, pasrahkan karo para kiai, pasrahkan karo pondok pesantren. Wong tua gari memberikan support, dukungan, motivasi ben bocah ngerti benjang mentaskan pondok, lulus kang pondok, wong tua seda anak-anak pada ngerti adab, pada ngerti kewajiban dadi anak nang dunya dongak-dongak na wong tua orang mung ketunggul rebutan warisane wong tua nggih napa nggih. Mulane yang pertama adalah nang dunya mulia, nomor telu wong sing aja meneng surga mlebu mambune surga bebas bablas perilaku nang dunya. Nomor tiga adalah hakul walidin, anak-anak sing pada wani karo wong tua. Lah perilaku sing kaya ngono mlebu neraka gara-gara nang dunya kepriwe, mlebu surga gara-gara nang dunya kepriwe. Maka betul dunya penting-penting apabila pakai rumus yang ad-dunya mazra'atul akhirah. Ayo dadi wong sing berkecukupan. Saya bertanya karo wong sugih langsung ora mung teori dok, tapi langsung takon karo wong sing bener-bener duwite akeh sugih banget dunya. Pom bensin di mana-mana, toko-toko di mana-mana hebat luar. Apa-apa dadi duit. Ngising wis dadi duit. Pom bensin sih, toilet dadi duit. Coba takon mumpung ketemu ya mumpung diundang ngaji mumpung ketemu karo Pak Haji sing sugih lumrah. Pak Haji, kenapa Mas? Enten apa? Kula badhe takon rumus e wong sugih kuwi apa? Papat. Papat. Siji, ndonga. Dadi ora kerja dhisik ndonga. Oh, ndonga rin Pak Haji, ndonga. Siji ndonga. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Siji ndonga. Loro, usaha. Nembe usaha. Nomor telu adalah wujude puasa. Ya, puasa diimbangi nomor papat adalah sedekah. Yang pertama donga. Dadi wong sugih kowe angel, dadi wong mulia kowe angel. Carane kepriwe? Nyuwun. Nyuwun karo Gusti Allah. Donga. Nomor dua diimbangi karo usaha. Ya donga, usaha. Dongane tengah malam kita nyuwun karo Allah. Wa minal laili fad'ajjal bihi na'ilatan lak asa'a
ba'adzaka rabbuka maqaman mahmuda. Sapa wong ingwan si tangan dalu pada nyuwun karo Allah, langit dadi sogrok, langit dadi sengget, langit dadi sogrok nyuwun karo Gusti Allah. Ya Allah nyuwun sugih, ya Allah nyuwun kepenak rezekine, ya Allah kita nyuwun karena rukun islamana lima sing ora mawi biaya mung siji tok syahadat, liyane modal biaya kabeh, salat biaya, zakat apa maning, puasa ya berbiaya, nomor 5 haji ya biayane gede, sing ora mawi modal mung siji tok modale, modal gelem moniatine nampak, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul, la ilaha illallah muhammadur rasul, modale modal lambe, asal gelemoni atine nampak muslim islam masuk, tapi prakteknya loro telu papat lima biaya kabeh. Apa biaya masuk illah nama loro apa ini, nama loro apa ini sholat, apakah sholat berbiaya illah satrul aurat, nutup aurat ketika sholat berbiaya. Aurate wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Aurate wong lanang ketika sholat baina surah wa rubah, antara pusar sampai lutut, nutupi aurat, tumbas kain, tumbas baju, tumbas rukuh, tumbas mukena, berbiaya. Urung liyane faktor pendukung lain, ono sajadah, bangun musola, bangun masjid, gawe karpet, kerang go banyu wudu, biaya kabeh, salat berbiaya. Nomor 3 zakat apa maning, ono zakat fitrah, ono zakat pendapatan, ana zakat pertanian dan sebagainya sebagai lantaran zakat mal kulon jenengan. Nomor 4 puasa, ketika sahur ya kita makan butuh biaya, ketika kita nopo buka puasa ya biaya nih kak, kata berbiaya. Nang kono ana zakat fitrah ing dalam bulan Ramadan. Nomor 5 biayane gede banget wujude haji. Dari 4 niki modal kabeh mulane ayu dadi wong sing berkecukupan, rasa suki-suki ora apa-apa, sing penting berkecukupan, cukup nyekolah na bocah, cukup nggo mondok na bocah, cukup nggo ngurusi keluarga, cukup nggo mangkat ngibadah haji, alhamdulillah. Siji donga, ya Allah dibareng gampang rezekine, ya Allah barengan kepanek di sogrok langit, wengi-wengi kon pada nyogrok langit, esuk-esuk sore-sore kon pada majul bumi wujude usaha tani, pertanian yang baik, dagang, perdagangan yang baik, apapun itu, kontraktor yang jujur, tukang shorting nyotingi sih gak nyong ngapik-ngapik ya, aja nyotongi mong udah baik nyotingin nyong ya, darahnya apa sih, sesuatu apapun itu, dari tukang shorting, tukang sound system, apapun itu yang halal, ini dalam rangka mas-mas tukang shorting, tukang sound system, dalam rangka wis ndonga dari tipajul bumine usaha, lantaran ikhtiar usaha. Tapi jangan lupa diawalin donga, donga ya Allah muga-muga diparingi panang rezekine dadi wong sugih angel. Carane kepriwe? Donga nyuwun karo zat sing maha sugih Gusti Allah. Nomor 3, nomor 2 adalah usaha. Usaha kuwi engko pantes-pantes. Nang dunya ora kerja, ora pantes. Nang dunya ora ngode, ora pantes. Pantese wong urip ya ger kerja, tapi yang memberikan sugih bukan kerjaan tapi Gusti Allah. Mulane nomor 1 nyuwun karo Gusti Allah. Nomor 2 usaha, gua pantes-pantes. Usaha bukan golek sugih, tapi usaha kerja adalah ibadah. Nomor 3 puasa. Tirakat riyadhah puasa Senin Kemis wagi ngae diwaca Tuhan dilakoni, mulane cara ilmu Jawa kepengin karepane terpenuhi telung perkara, siji japak, loro serana, telu tapak. Tengene kan wis kecukupan kabeh, japak ndonga, seranane usaha, buka toko apa dadi petani apa dadi apa, nggo patut-patut wong kerja. Nomor 3 tapak, satata wong papa, prihatin, puasa, japak, serana, tapak, telu
utang. Imbui nomor papat, sedekah rumusnya apa? Luwi teguh pagar mangkok daripada pagar tembok. Coba kita tangan-tangan bahasa niki, bahasa wong sepuh, bahasa wong guna. Luwi kuat pagar mangkok daripada pagar tembok. Maksud bu? Nek urung ngomong urung. Ya. Luwi teguh, luwi kuat pagar mangkok daripada pagar tembok. Jenengan duwe banda di pagar tembok dure pitung meter kaya ngapa, tapi jenengan bakhil, jenengan medit, jenengan pelit, orang tuh memberikan kenikmatan, berbagi kenikmatan pada orang lain, maka jenengan bukan lu tembok dure kaya ngapa, akeh sing kepengin nyolong bandane jenengan, akeh sing pengen ngerampok dunyane jenengan. Beda cerita kalau kita seneng sedekah, lagi masak, alah diakei banyune, diakei makanane, tanggane bagi mangkok sedekah. Kita duwe sayuran akeh, nembe panen paringi, wujude mangkok, makanan, minuman, apapun itu kenikmatan kita berbagi bersama, kita sedekah. Luwi kuat pager mangkok daripada pager tembok. Tembok dure 80 meter baribasan kaya ngapa tembok, tapi sing duwe umah betitil, bakhil, kumbut, medit, pelit. Ake wong sing arep ngerampok, ake wong sing arep nyolong, ake wong sing arep gawe elek, ake wong sing arep gawe ala. Kenapa wongi medit? Mentale yang salah, walaupun pager dure kaya ngapa, beda cerita. Walaupun umore dipager kaya ngapa, tapi wongi seneng loman, lotah, seneng sodako, seneng zakat, seneng infak, wong akan segan. Aja dadi wong sing diwedeni, tapi wong sing disegani. Lah ngapa dirampok, wong diceluk, diparingi. Lah ngapa dicolong wong diminta ben diparingi, kan seperti itu, akan seperti itu. Lah ngapa sih ngerampok-ngerampok wong dijaluk ben diparingi kok, ngapa sih nyolong-nyolong peleme. Beda ceritanya ke wongnya kumat, ala colong baik, colong-colong main rapapa anu pelitiki wongnya, kan seperti itu. Dan ini mulanya kalimatnya ya apa, kalimatnya wau, luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok, wujude sodako. Amin Allahumma. Biar jadi ngerti rumusnya, jadi wong sugih si jindonga lorok usaha wong kerjeki yang wong kerjeki butuh jadi wong sugih. Wong kerjeki nggo ibadah, kerja itu bukan jadi orang kaya, ndak, sing merenak kaya dalam donga nyuwun karo Allah. Wakinga cepet do Tuhane nyuwun temenan karo pangeran, tahajud hajat dilakoni donga. Nomor dua, kok pantas-pantas saya pantas urip nang panerbolan, kerja buka toko, gelar dagangan, petani, pedagang, monggo tukang sound system, dadi apapun itu, dadi polisi, tentara, apapun itu, ayo kita gelar usaha, terserah kita, yang penting baik dan halal. Allahumma. Nomor telu, nopo wabu, puasa diimbangi karo tirakat, diimbangi karo tapak, tapane kita apa? Puasa riyadhah, nyuwun maksa karena Allah wujudnya puasa. Nomor 4 diimbangi dengan luwi teguh pager mangkok daripada pager tembok, wujudnya sedekah. Benti iyomi karo tangga teparo, didongna-dongna bagus karo wong liya karo tangga teparo, ndonga sing apik, sing kayupe malah sing banget dijabah karo Gusti Allah. Dongane wong liya sing ikhlas, gara-gara kita memberikan kebaikan, mereka tidak memberikan apapun bagi kita, yang penting dongak-dongakna. Amin Allahumma. Luar biasa. Nah dene bayati kita dari solawatan bin masyarakat Bantar pulang lari-lari anak-anak kita, adik-adik kita, uyak ciro dupat manem tuwulu sana. Nah sih, dihitung kaya dihitung oh, dihitung. Ya, bisa kok bagus temen ya. Allahumma sallallahu Muhammad. Rabbi Wakulu makan.
tamrin kul zaman wa kullu makan rabbi langun asma ayu tadi wong sing berkecukupan siji kondonga loro usaha telu kon pada tirakat puasa lah wonten tiyang tenggene kula mas kula bingung apa ngimpine elek bae kowe lagi usaha mas iya ngimpine apa ngimpine dinei duit ngimpi dene duit nek secara duit temenan sih ya bagus kena kudu kula tolato ngimpi kok diparingi duit kuwi alamat ora apik mas ngimpi diparingi duit kuwi alamat ora apik tapi nek duit asli nang ngalem dunya iki ya penting bagus apik-apik ya butuh duit tapi nek ngimpi kok ngimpi diparingi duit tandane ora bagus jeneng lagi usaha ya iya usahane apa kiye oh saingan njenengan bermain tidak sehat mulane kenang apa nomor telu kon pada puasa
kue dalam rangka ranggulangi mungsuh barang sing ora katon. Wong nek seneng riyadhah tirakat priyatin puasa angel diguna-guna angel, tapi nek wong senenge turu senenge mangan penak banget di santren. Temenan mulane wong nek seneng riyadhah, senenge tirakat puasa, mau imbangane nomor telu puasa, wong jenengan usaha kaya ngapa sing jenenge usaha akeh mungsuhe. Sing jenenge badhe diusaha akeh mungsuhe aja meneh sing atusan juta puluhan juta. Sing nang desa paling setine 80.000 pe sing jenenge saingan pirang-pirang. Sing dina-dina 50.000 sing urung genah pendapatan mungsuhe pirang-pirang. Ngimpi paringi duit alamat ora apik. Lah kowe kenang apa kula matur pon puasa kon tirakat. Dongak nomor loro usaha nomor telu diimbangi batine aja mung lahire tok sing digelar batine dikukuhna wujude puasa. Puasa weton penting, lahire apa weton, ibu duwe anak, anak lanang apike sing muasani weton anak lanang adalah ibu, dan nek anak wadon sing muasani baguse adalah bapak. Mergane mongko bocah gede sing bocah wadon sing dadi wali nikah sing dan ibu apa bapak-bapak. Mulane secara penuh wong anak wadon tanggung jawab pe seorang bapak. Mulane aja heran rata-rata di antara kita anak lanang lulute maring ibune, anak wadon lulut manja maring bapak. Yang ngono diperhatikan kaya nyong bocah lanang jeluk duit maring ibune maring bapak ora wani mesti ditantang gelut. Duit baik gua ngapa jane? Iya gua. Duit baik gua ngapa jane? Masih beda kalau kita penglanang bocah lanang jelo maring ibu. Tapi nek bocah wadon jelo maring ibu ya pada pengaruh bapak. Anak lanang maring bapak. Bulane anak wadon biasanya jaluke maring bapak, mundute nyuwune maring bapak, jana nuti manca rata-rata di antara kita memang seperti itu. Dari awal juga dikatakan bahkan sampai jenengi bocah. Ngendikan Simbah Yai Haji Khalwani Berjan, beliau dawuh di dalam kitab terangkan beliau sing ngendika, nek anak lanang jari Mbah Khalwani menika, anak lanang bayi lanang baguse niku nama depan ikut nama depan dari ibu. Niki nek anak lanang dipakai ya monggo mboten masalah. Ini kan sebatas anjuran saja. Anak lanang misalnya ibu asmane sinten, ibu misalnya Fatimah, misalnya ibu diparingi asma Fatimah, mungkin anak lanang bisa dikasih nama Farhan ya, Farhan, Furqan dan sebagainya. Lah bapak go anak wadon, bapak jenenge sinten, bapak kula jenenge Ahmad. Nah mungkin anak wadon bisa dikasih nama Aisyah. Sakit mawon, nama huruf depannya anak wadon ngikut nama depan dari bapak, anak lanang ngikut nama depan dari ibu. Dipakai ya mongko mboten masalah. Maksudnya nang kono melambangkan mengko bocah tentang muasani weton, anak lanang bagus sing muasani adalah ibu, anak wadon sing muasani adalah bapak. Bagus e. Bahkan mengko anak wadon bojo nikah sing wajib pertama dadi wali nikahi bocah wadon adalah seorang bapak. Walaupun nek bapak tidak ada halangan memang terpaksa ndak bisa, ada wali-wali yang lain. Tapi paling utama kalau bapak ada ya kenapa tidak bapak, dan memang anjurannya adalah seorang bapak. Kenapa? Apa dalam sesuatu kehidupan kita nang bandar bolang, anak lanang lulut manja maring ibu, anak wadon lulut manja maring bapak. Dipuasani weton. Ibu lek gelem muasani, anake dhewe sing padha muasani dhewek-dhewek. Niku anak tentang buah puasa. Nomor 4 tentang senapa sedekah. Da'ul balak wal amrod, yang namanya sedekah nggo penolak balak penyakit bakal lelunga barokah sedekah. Allahumma karo yang namanya sedekah secara batin leres bau, secara lahir jiwa sosial kita. Ya mau kula aturaken lebih teguh at napa pager mangkok daripada pager tembok, maksudnya sebagai lantaran sosial kita. Kalau kita seneng sodako bikin selamatan, wonge dipandang nang masyarakat orang kumet, orang medit, orang pelit, wong itu akan berduyun-duyun ngayomi kulon jenengan. Anak maling, umah kulon jenengan di maling nang wong luar, tanggane arep melu ribut.
rumah kita na'udzubillah kebakaran, tanggane arep melu memadamkan. Kenapa? Jiwa sosial kita hidup, sedekah kita mantep, tanggane melu berduyun-duyun ngormati, melu berduyun-duyun melu ora apalah, sing penting badhe guyub rukun karo ketemu alhamdulillah. Inilah kenang apa hebate sedekah. Secara batin urusane karo Allah, secara lahir urusane sesama manusia. Luwi teguh ajam nopo pager mangkok daripada pager tembok. Mentale, mental sedekah. Alhamdulillah. Wulan Sya'ban kaya wulan yang lain-lain. Rojab ana peristiwa Isra wal Mi'raj tanggal 27 Rojab. Jeng Nabi waktu semonten diunggahkan kali Gusti Allah. Muharram ana peristiwa hijrah Kanjeng Nabi. Bahkan ada anak bertanya kali gula masulin ya. Gunanya. Iya, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya, kamu nanya. Iya. Nyong takon ya. Kalau di daerah kidul, niki kan Pemalang bagian utara. Utara, utara Jawa lah. Kalau saya kan selatan. Itu kalau daerah selatan, Pak Kiai, daerah selatan itu masih menggunakan adat. Adatnya apa? Menghindari ngilari bojok na bocah ing dalem bulan Muharram. Ngilari nih karena bosa ing dalem bulan Sura. Itu kalau di daerah saya, enggak tahu kalau di daerah Pemalang bagaimana. Pak Sami. Lah. Kalau jenengan ngendika bocah, aja bojo, ya maksudnya nang bulan Sura ngesuk ngenteni bulan liyane. Ya, ibu kan otomatis ditakoni. Kenang apa, Bu? Kok enggak boleh menikah di bulan Sura? Ibu jawabannya apa? Pamali. Terus kira-kira gitu mantu. Wedi. Takut. Ora patute, ora pantese. Jenengan saged jawab. Kenang apa bulan Sura? Bung Jawa, Bung Jawa ada yang memakai adat ini. Kenang apa bulan Sura? Nek bisa aja nggo nikah bocah. Nek takone boleh apa enggak masulit? Jawaban saya mantep, boleh. Kenapa? Masa wong ibadah dilang-alangi. Ya nggih? Masa wong ibadah dilang-alangi. Bojo enak-enak orang bojo, masa dilang-alangi? Mbok tapi. Nomor 2 pertanyaannya, pantes apa ora masulit nikana bocah nang bulan surat? Jawaban saya ora pantes. Ada sesuatu yang boleh tapi ora pantes. Contoh, jenengan teng pasar tumbas jam tangan. Jam tangan tuku 5 ini dinggo kabeh. Tangan kiri, tangan tengen, samparan tengen, samparan kiri, kurang siji nang gulu. Dijirat karo rafiah. Boleh mas? Boleh. Kenapa saya mengatakan boleh? Itu uang-uang ibu. Duit-duite jenengan. Jam-jame jenengan. Benda-bendane jenengan. Apa urusannya dengan saya? Nyong mung terima nyawang. Apakah boleh? Boleh. Nomor 2, apakah pantas? Ora pantas. Kenapa? Bukan pada tempatnya dan berlebihan. Pada baik karo pertanyaan begini, Mas Ulin, ya. Nyong te bojo, sip. Diambung oleh ganjaran, gonjoran. Dirangkul oleh ganjaran, gonjoran. Digarap proyek oleh ganjaran, gonjoran. Proyek. Proyek, gonjoran. Boleh Mas Ura mung boleh, malah dadi sebab ganjaran. Tapi, nek dikeloni nang tengah dalan. Boleh mas? Boleh. Kenapa saya mengatakan boleh? Kue duwek-duweket dewek. Bojo-bojone dewek. Mahar-mahari dewek. Barang gawe duwite dewek. Utang sing mumet dewek. Monggo. Tapi bukan pada tempatnya. Boleh tapi ora pantes. Sama halnya dengan jawaban, bolehkah menikahkan anak di bulan Muharram? Boleh. Tapi ora pantes. Dasare ngomong ora pantes. Ini dasare adalah tentang hati nurani dan perasaan. Maksudnya bulan Muharram tanggal 10 Muharram Asyura ada peristiwa hebat, peristiwa besar, peristiwa menyedihkan di mana putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain di tempat yang namanya Karbala
tanggal 10 Asyura rampung, remuk, tewas, meninggal, wafat dibantai oleh pasukan oposisi gara-gara konflik politik ora rampung-rampung nganti ana wong tiga tegel karo duriae Kanjeng Nabi putune putune Nabi kepalanya terpenggal, kepalanya putus antara sirah dan badan gara-gara konflik negara ora rampung-rampung nganti ana wong tiga tegel menghabisi keturunane Kanjeng Nabi. Ketika pulang teng Basrah, keturunan Nabi dan istri anak-anaknya dipabak, dihadang oleh pasukan oposisi negara waktu itu gara-gara negara konflik rampung-rampung, gara-gara kedudukan, gara-gara derajat pangkat dunia, gara-gara lenggahan dunia, gara-gara kursi dunia, nanti wong pada tegel karo putune Nabi, buyute Nabi remuk, peristiwa berdarah namanya peristiwa Karbala. Putune Nabi seto, buyute Nabi remuk, balung berserakan, darah berceceran, balung warnane putih, kemudian darah warnanya merah, kecekel wong Jawa ulan surak golaku prihatin, ana sing gawe bubur abang bubur putih, bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Ada satu anak kecil yang selamat dari peristiwa itu, buyute Nabi, putrane Sayyidina Husain yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, dadi yatim, kelangan wong tua bapak. Mulane kecekel wong Jawa memperingati buyute Nabi dadi yatim, wulan surah acarane nyantune yatim piatu. Maksude ini tentang perasaan. Apa pantes di bulan berkabunge Kanjeng Nabi, di bulan berdukane Kanjeng Nabi, pada hura-hura, pada senang-senang? Ya boleh, siapa juga ngomong ora oli, boleh. Ini karena bocah bulan surah, boleh. Tapi hubungannya nomor dua, pantes apa ora? Jawaban saya, ora pantes. Lebih mending ngenteni rong bulan, telung bulan, patang bulan sabar daripada dilakoni gebrek-gebruk tapi sengsara selawas-lawas. Wong bojo orang main-main, wong nikah orang go setina rong dina. Nek cara kula saking ngebete, nek cara kula mending ngenteni rong bulan, telung bulan go bersurat rampung karo go kumpul-kumpul duit, karenggo kumpul-kumpul banda, karenggo kumpul-kumpul tangga teparo pada guyub rukun mengkok, mending ngenteni rong wulan telung wulan sedela daripada dilakoni tanpa petang, tanpa petung, gabre-gabruk lem bojo, ngo sengsara-sengsara sedawan-dawan kang mongko bojo, orang ngo setina rong dina tapi ngo selawas urip nanti suarga bareng karo bojo. Allahumma Muharram. Sama halnya dengan Sya'ban. Sya'ban, nah nek ibune takon, nek cara masulin iki ana bocah apike kapan masulin? Nek cara kula sing kula pelajari Bu, apike wong nikah kabeh wulan bojo ya apik. Wulan bojo nang wulan Muharram ya ora apa-apa. Bojo nang wulan Syawal ya ora masalah. Wong bojo kan syaratnya mung kalih, kalih sinten. Ya lha iya. Alah iya, wong siki bojo ora samahar mahar sing larang-larang ya nok nduk dek kok bojo gelem-gelem mas. Tapi ci mas kawine anu karo kae karo suket digawe nang cincin ora apa-apa, nyung trima ora apa-apa. Sing mau trima sudah sah, ana wali ana saksi loro adil sudah, ana ijab ana kabul bojo sudah resmi jadi suami istri. Yang mahal bukan nikahnya, yang mahal adalah gengsinya. Gina mau nggih? Gengsi sih merana jadi mahal. Hidup itu tidak mahal, yang mahal adalah gengsi, kepenginan muluk-muluk. Ya Allah nigungi, maka laisa lazina an kasratil arad walakina lagina gina nafs. Yang namanya suki bukan ing dalam harta benda, tapi yang namanya suki ing dalam arti sing kepek rasa syukure karo Gusti. Alhamdulillah. Bulan Sya'ban, bulan sing apik nggo bojo. Nggih. Bulane sing padha urung bojo. Orang bojo, yang bojo, sing kepengin bojo mani, bojo mani. Ya, bulan sing apik nggo bojo, kula matur kan fair. Semua bulan nggo bojo ora masalah. Bojo nang wulan Syawal apik, bojo nang dadi pung pada tanggane pada kumpul kabeh sih bulan Syawal awal-awal nikah.
Nah, bada-bada pada kumpul tangga teparo, alhamdulillah. Tetis sing nyangune ya pirang-pirang. Maksudnya kaya niku. Sawal bojo ya bagus. Ular napit besar surah sapar mulut bada mulut ya main. Tapi referensi dari saya, apa yang nggak bojo 2 bulan. 1 bulan Syakban. Nomor 2 bulan ini bulan Dzulhijjah. Bulan ini bulan besar. Walaupun kape bulan gue bojo apik-apik, bagus. Tapi menurut saya kan punya petang-petung sendiri dengan guru-guru saya, apik ke bulan Syakban. Kenapa kok milih bulan Syakban paling bagus? Jawabannya simpel, ora sangel-angel. Jawabannya adalah gue sanggung ibadah nang bulan Ramadan. Ibu ya, buka bersama karo bojo, dulang-dulangan. Iya, trawe bareng. Yuk, mangkat trawe. Yuk, Mas, boncengan. Makan maring masjid motoran berduaan boncengan. Iya. Yeah. Digawa motoran, cekelan pengantin anyar. Cekelan mlayu 20 sing wadon cekelan pundake sing lanang. Mlayu 40 mudun cekelan dadane sing lanang. Mlayu 30 swidak cekelan wetenge sing lanang. Mlayu 80 cekelan kunci kontak motore dipateni langsung ceglek. Penganten anyar. Go sangu ibadah ing dalam bulan Ramadan. Mengko sahur ana sing gugah-gugah. Iya, kue kenang apa anjerane api kue bagus yang bocor nang bulan Syakban bulan Sadran. Jawabannya simpel orang muluk-muluk. Jawabannya adalah gue sanggung ibadah yang dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah. Bulan Syakban, podok orang bulan selain maksudnya banyak sejarah. Setidaknya bu ada 4 peristiwa yang terjadi di bulan Syakban. Siji tumurune perintah kondo moco solawat. Tumurune ayatnya Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qad amsaha li abi wa rabbat bi husniha ummi. Lilo.
limunan yumalu Sece bulan Syakban perintai kondo moco sholawat acarane sholawatan. Dua, bulan Syakban peristiwa besar nomor dua adalah waktu dimana perintai Allah tentang puasa perintai mudun ing dalam bulan ruah bulan Syakban puasa. Bahkan rata-rata kunci surga tidak lepas dari faktor puasa Ramadan. Contoh, tiga tiket, tiga cara perempuan di Bantar Bolang, istri-istri jadi penduduk surga asalkan tiga kriteria dipenuhi. Satu, sholat fardoha, sholat fardune mantep. Subuh, limang rokangan. Ya, jadi tidak kau niteneng, anu sampai limang rokat subuhan, anu karung gue ngesuk. Jadi karung gue nyinget. Subuh, loro tuhur, papat asar, papat maghrib, telu isa, papat kecekel mantep. Niki kunci suarga yang pertama bagi seorang wanita ahli suarga asalkan nomor siji syaratnya adalah sholat fardoha, nomor siji sholat fardune mantep, syukur-syukur sembahyang duha dongakna bapak, bapak kerja ya Allah, mugo-mugo bapak kondur dibarengi waras selamat, mangkat waras selamat ranana langana papar, jengnya kepenek kata berkah Allahumma. Di balik kesuksesan suami ada doa seorang istri luar biasa. Nomor dua, wasomat syahruha, puasa Ramadan mantep. Iling-iling tahun wingi Ramadan bolong pirang dina, apa pitu likur dina, apa bodu likur dina, apa sanga likur dina, enggak nih puasa kok sebulan sedina tok sing jadi puasa mantep. Iling-iling siji sholat fardune mantep. Nomor loro, pembuat nali suarga nomor dua syaratnya adalah puasa Ramadan kecekel. Nomor tiga, wa ato'at zaujaha, taat kepada seorang suami, wajib taat dalam tanda kurung apabila perintah dari suami tidak melanggar ketentuan Allah dan Rasulnya maka istri wajib taat kepada suami, kecuali sing lanang perintah elek lah ora wajib taat. Ngana bu nyolong, ngana bu kayak tanggane lagi panen pelem ngana dicolong ora telung kandhi rong kandhi telung kandhi itu lumayan baru boleh untuk tidak taat kepada suami karena apa perintahnya melanggar ketentuan syariat. Apabila perintah itu tidak melanggar ketentuan Allah dan Rasulnya maka istri wajib taat kepada suami. Ya Allah teng Bantar Bolang wong wadone siji salate fardun kecekel mantep, loro puasa Ramadane bagus, nomor telu karo suami pada tawadhu pada mantep taat hormat ngormati sing lanang ora gampang gentak karo wong lanang. Mantep. Ya, mantep karo suami ya Allah, wong wadon kok telune kaya iki mantep, wong wadon kaya iki mati sewaya kaya gletak swarga kecekel masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Loh iya rata-rata syarat mlebu swarga tidak lepas dari faktor puasa Ramadan. Alhamdulillah. Nomor tiga adalah ada peristiwa besar di mana amal kita yang setahun itu diserahkan karo Allah lantaran malaikat wujudnya ing dalam malam nisfu Syakban limolas sadran limolas Syakban
mulane ana amalan ing dalem malam Syaban 15 nika niswu Syaban amalane apa yuk para pada melu rutinan para kiai kon mengarahkan pripun kiai amalan opo ge diwaca maksude kenang apa kok ana puasa niswu Syaban ana amalan malam niswu Syaban maksude cara WhatsApp ibune ngerti WhatsApp WA kue ya ya mbak mbak kue nangkono kan ana kalimat terakhir dilihat gini apa gini nang WA kan ana kalimat terakhir dilihat jam berapa pukul berapa kan nangkono ana lah kue pada pekor kulun jenengan kenang apa nih susah penkon amalane mempeng puasane dadi mantep ibadah mantep hindari kemaksiatan dalam rangka ketika dilaporkan kali malaikat kepada Allah laporan rapot kita diserahkan karo Allah kue nek cara WA terakhir dilihat keulin lagi ngapa? Oh lagi maca Quran tidak pernah lagi maca Quran cara WA tadi dilihat gue lagi ngelakuin kebagusan Allahumma kita cerita tadi dilihat lagi nyolong pelem lagi nyolong drog ya kan parah ini parah mulanya cara WA tadi dilihat kita dilaporkan amalan dari Allah anak amalan malam nisfu Syaban anak puasa nisfu Syaban dalam rangka benjang cara WA terakhir dilihat lagi ngelakuin ibadah amin Allahumma setoran amal ada tiga satu setoran harian lorok setoran mingguan nomor tiga setoran tahunan jadi ternyata rapat kita diserahkan karo Allah amal-amal kita diserahkan kalian Allah dilaporkan secara serentak oleh malaikat ada laporan harian laporan mingguan ada laporan tahunan yang pertama laporan harian kapan masulin amal kita diserahkan kepada Allah ada malaikat petang ada malaikat pagi yaitu ketika wayah subuh kali wayah asar malaikat bergantian jadi ketika kita sholat asar diserahkan kepada Allah terakhir amal kita adalah sholat asar pagi-pagi rampung wengi ketika ngerepi yang ngerepi awan rampung fase malam ketika pagi bar subuh nikah meletek serengenge diserahkan karo Allah bar sholat subuh alhamdulillah harian nomor dua mingguan hari Senin dan hari Kamis amal kita diserahkan karo Gusti Allah kuwi kenang apa ana puasa Senin puasa Kamis maksude ben diamal serahkan karo Gusti Allah amal kita lagi ngelakoni puasa tahunan ing dalem nisfu Syaban dan niki nginjang 15 Syaban kula jenengan mantep ibadah rajin mempeng ben terakhir dilihat oleh malaikat oleh Allah lagi ngelakoni amalan-amalan yang membawa kita maring ridane Gusti siji perintahe sholawat mudun nomor dua perintah tentang puasa Ramadan mudun ayate nang bulan Syaban nomor tiga acara nisfu Syaban nomor papat berpindahnya kiblat manusia muslim ketika di Masjidil Aqsa berpindah teng Masjidil Haram tumurune ayat fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram wong nang kana ada Ka'bah yang dikatakan Quran inna awwala baiti wud'a linnasi lallazi bi Bakkah mubarakah wa hudalil alamin perpindahnya poros kiblat kita pertama yang tadinya di Baitul Maqdis Masjidil Aqsa pindah teng Masjidil Haram ngedep lawan kiblat wujude Ka'bah alhamdulillah Saben ayo pada gawa makanan go wong tua jaluk ngapura maring wong tua yang sudah meninggal pada ziarah kubur bukti takzim taate bocah karo wong tua ranana sing bisa nulungi wong tua nang alam kubur kejaba doa anak-anak kita sing soleh kelawan soleh tangga nindunga itu adalah ziyadah doa nambah itunga tapi paling utama pokoknya adalah doa dari anak-anak kita sampai bocah ngaji teng Nurul Mubin pinter Quran pinter Fatihah pinter Yasin pinter Fatihah kirim dongeng nggo wong tua hebat niki jenengan patut berbangga bersyukur anak-anak di Pantar Bolang mulai pinter ngaji dadi calon-calon kiai-kiai gede amin Allahumma Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Minal Khataya Rabbi Zidni Ilman Nafi'ah
anak-anaknya disangon ilmu agama besok anak mati ini wong tua anak-anak pada kirik tuangga wong tua nang alam kubur anaknya pada sholat wong tua ketularan ganjaran bocah wong tua nang alam kubur anak-anak nang alam dunia pada ngelakoni bagus wong tua ketularan ganjaran bocah beda cerita nek wong tua membiarkan anak-anak nang dunia bodoh perkara agama bocah ngaji yang ngono ora yang ngono sekolah yang ngono mondok yang ngono ora yang ngono ngaji ngerti Quran yang ngono ora yang ngono mentaroka waladuhu jahil sopo wong tua ninggalake anak nang dunia dalam keadaan bodoh perkara agama orang ngerti alif bata orang ngerti fatihah orang ngerti yasin apa maning kirim doang apa ibab belas orang ngerti kullu dhambin amilahu alaihi mangka dosa-dosane bocah gede nih kaya ngapa wong tua ketularan dosane anak lah dosane wong tua apa? Dosane wong tua cuma satu membiarkan anak-anaknya nang alam dunia waktu itu dalam keadaan bodoh perkara agomo na'udzubillahi min pramila jenengan kula matur patut berbangga bersyukur sampun khatam Quran lare-lare wau wonten lare bolu muga-muga niku sedaya adalah wasilah bantar bolang menjadi anak-anak yang soleh-soleh dan nulari anak-anak di Pantar Bolang umumnya teng Pemalang amin Allahumma dungo sarang-sarang saking Badalhar watu congol Magelang walini Allah sarang sing mantep bisa nih ibu ngerti dong ini dijabat sih anu kepriwe yombo ibu nih yakin bahwa doa itu dijabat karo Allah dongan jenengan dijabah alam orang nih tergantung yakin apa orang nih jenengan doa itu dijabah karo Gusti Allah sarang bismillahirrahmanirrahim monggo bismillahirrahmanirrahim Allahumma Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubat muga-muga diparingi selamat alhamdulillah jenengan tadi kelingane mung bebek karo mrithok di situ ada pelajaran niku saking Badalhar waktu congol Magelang walini Allah walaupun dong mencoba sing kan mantep Allah ngijabah sing ting akalimatnya Allahumma ya Allah ubat-ubat kata kitri simbole usaha beru sambulane tadi saya matur ya donga ya u sambulane Allahumma donga nembe ubat-ubat kata kitri donga tok ora gelem usaha percuma usaha ora gelem donga wong sombong ora butuh karo rahmate Gusti ora butuh pitulungane Gusti mulane ya donga usaha sebagai faktor pelengkap yang nomor 3-4 nomor 3 napa wau bu kelingan mboten puasa tirakat riyata nomor 4 diimbangi dengan sedekah karena rumusnya napa luwih teguh pager mangkok daripada pager tembok alhamdulillah muga-muga wasilah lare-lare ngaos kula wonten mriki nderek marasowan wonten ing Bu Nyai Alifah sinten Aliyah nggih punyai Aliyah muga-muga masyarakat Pantar Bolang khususe wonten ing Dukuh Lumpang Godhong Gedhang cecel pinggire Dukuh Lumpang berkah rezekine Kembang Gedhang kembangnya menur Pantar Bolang berkah panjang umur amin Godhong Gedhang godhonge bayem masyarakat Pantar Bolang uripe ayem tentrem Godhong Gedhang nanggon peteng-peteng masyarakat Dukuh Lumpang ayo pada meteng amin sing randa aja amin mau sing randa melu amin muga-muga hajat kulon jenengan setiap orang kan punya keinginan masing-masing muga-muga asalkan itu baik muga-muga dipercepat dipermudah oleh Allah amin Allahumma sing urung nikah hingga lebih kantuk jodoh yang mendingin urung berampung sing urung nikah hingga lebih kantuk jodoh bukan hanya cepat
jodoh bukan cepat-cepat tapi tepat. Bojomu kaya ngapa modele tergantung awakmu hari ini. Hari ini kita dadi wong urung bojo api karo wong tua dilalang ngesuk diparingi bojo ya sing api karo mertu. Alhamdulillah, begitu juga dengan anak. Kita punya anak modele kaya ngapa tergantung kita hari ini api karane karo wong tua. Biru abaakum tabirukum abana hukum. Kita hari ini api karo wong tua, besok diwales karo Allah. Kita punya anak sing api karo kulon jenengan anggone dadi wong tua. Tapi ning hari ini kita angel karo wong tua, nglarani wong tua, bendu karo wong tua, sulit diatur nang wong tua ngono terus-terus nang ngono, besok ngrasakne duwe anak sing angel diatur kaya dene hari ini kita angel karo wong tua. Na'udzubillahi min. Nah mulane birru abaakum tabirukum abnaukum. Kalau hari ini kita berbakti pada orang tua, muliakna wong tua, besok diwales karo Allah rasane kaya ngapa dimuliakna nang anak anak. Amin Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teparingi amalan setitik tapi landep. Jenengan kula matur. Pak Yai, ya. Kulo esinom bujang, ya. Kulo kepenginane akeh jelas, pengenane bocah warna-warna. Urapa kepengin apa, urapa kepengin apa. Pripun Kiai? Tak paringi amalan sithik tapi landhep. Napa Kiai? Sing penting atimu mantep karo Allah. Ya, karena dongan nidawane kaya ngapa, nek atine ora mantep ya belah dunya ngambang. Tapi nek sithik tapi mantep mesti dijabe karo Allah. Dijabe orane kulo jenengan oleh Allah tergantung keyakinan kulo jenengan karo Gusti Allah. Yakin dijabe Allah, mangsa ora dijabe karo Gusti Allah. Kulo kepengin apa? Sawang. Solawati. Solawat. Disolawati kemudian donga. Dongane sithik banget. Napa Kiai? Allahumma nular. Iya. Kulo pengen nular, nular. Salat Allah sallallahu Muhammad Allah sallallahu Muhammad Allah sallallahu Muhammad. Kepengin kursi merah. Cek. Allahumma nular. Kau yo ora kepilih tuh. Allahumma nular. Kepengin meja, Allahumma nular. Kepengin mobil, Allahumma nular. Kepengin motor, Allahumma nular. Weru pondok gede cekel cek Allahumma nular. Weru omah gede mangkrong-mangkrong cek Allahumma nular. Weru mobil apik 2 miliar cek Allahumma nular. Weru prawan ayu. Cek. Iya cecak cecak cek. Penak temen cek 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 cek. Selawat hidup Allahumma ya Allah. Tirnya. Titirakati nyuwun karo Allah ya Allah, kalau dia baik untuk saya dekatkanlah ya Allah. Umpamane jeneng lareng ritani ya mungkin urung apike. Allahumma nular, Allahumma nular, Allahumma nular. Ya bu model kita jenengan isi jomblo, jomblo pasti akan berakhir. Nek orang nang pelaminan ya nang kuburan. Tenang saja. Bojomu modele kaya ngapa? Tentukan hari ini. Pengen di bojo modele kaya ngapa? Hari ini sudah kita tentukan. Bahkan kepengen anak modele kaya ngapa? Hari ini sudah kita tentukan. Pengen anak sing apik sing soleh-soleha dari cara milih ibune. Ibune apik, anake mesti apik, tapi nek ibune plendak-plendik pecicilan, anake ya rada melu pecicilan. Memilih pengen anak soleh-soleha tergantung ibu. Mulane ngantikan sing Nabi memberikan penjelasan babaraken pangantikan al-mar'atu 'imadul bilad idza saluhat saluhal bilad fa idza fasadah fasadal bilad. Perempuan adalah cagake negara, apik wong watone bagus negarane, rusak wong watone remuk negarane. Kok iso? Karena perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah pendidik pertama, sekolah madrasah pertama bagi anak-anak. Anak-anak wis apa? Niki sing khatam niki sapa? Anak-anak kita adalah subhanallah yaum rijalul ghad. Pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin masa depan. Besok Bu aja khawatir Bupati Pemalang iki diantara bocah-bocah niki. Kae termasuk. Ini darane apa sih? Temenan. Bupati Pemalang, Bupati Pekalongan, Menteri Ekonomi, Menteri Perdagangan, Menteri apapun keuangan itu semuanya presiden sekalian. Orang tuh bocah-bocah kie, dah, kie sing pocok sing pipine kaya bapak.
Ke paling orang ke besok jadi juragan. Iya. Yeah. Pengusaha. Iya. Yeah, pengusaha. Sing duitnya kok miliar. Tak ker karung duitnya. Alhamdulillah. Iya. Yeah. Lagi sing kupelu ke mantan menceng gak? Iya. Yeah. Ke paling orang ke besok jadi camat lah. Paling orang ke camat. Ke jadi camat. Kedene kok jadi kepala dinas. Alhamdulillah. Ke sing ke jejere maning. Ke paling orang ke dokter hewan. Iya. Ya dokter hewan paling ora kan keterus sing jenenge wong paling ora tuli ke mbak-mbak ki sing sebelah kene ge dilihat dari irunge ki paling ora juragan lobster juragan ki dite pirang-pirang ki miliar kok kabeh ki pejabat-pejabat aja dadi pejabat kabeh ana sing dadi pak kiai ana sing dadi punyai alhamdulillah. Siti dadi pejabat kabeh sing arep dadi kiai sapa? Ana sing dadi kiai, ana sing dadi punyai, ana sing dadi pegawai, ana sing dadi juragan, ana sing dadi apapun itu silakan, sing penting dasare adalah Al-Qur'an kecekel. Dadi apa-apalah silakan, dadi bupati, dadi pejabat, dadi dokter, dadi apapun itu terserah, sing penting sing cekelan kelawan Al-Qur'an. Amin Allahumma. Ya Rabbal hasbi ya Rabbi. Jalla Allah ma fi qalbi ghayra Allah nur Muhammad ولا يزيد الظالمين إلا خسارا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب Aturan pembawa acara bagi waktu Mbah Yai yang pimpin doa. Aturan pembawa acara memberikan waktunya Mbah Yai kula tabarukan kali Mbah Yai wonten dukuh Lumpang. Saestu muga-muga berkah Lumpang, berkah Bandar Bolang. Lah barokah anak-anak sing pada khatmil Quran luar biasa. Alhamdulillah. Lepat kula dipangapunten nggih nggih. Muga-muga Bapak Ibu tindak waras selamat, kondro selamat, dosane lebur kape pinareng ono rezeki sing kada berkah. Alhamdulillah. Lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita nungguin aturan Mbah Yai untuk doa beliau Bapak Kiai Haji Radam Abdullah. Semoga monggo Kiai kinarak sekeco. Dumateng sedaya para hadirin ampun kondur mbiyen. Dipun tutup kalian doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina syafina wa maulana Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa salim rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah.
wayubawil majida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bawi li jalali wajika azimi syukhanik. Salli ala sinna Muhammadin salatan tumti nabiya min jamil awali wal afad. Wa taqdilana biya min jamil hajat. Wa tutahiruna biya min jamil sayyat. Wa tarfa'una biya indaka ala darujat. وَتُبَلِّغُنَا بِأَقْصَى الْغَايَةِ مِنْ جَامِعِ الْحَيَاةِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَمَاتِ اللَّهُمَّ طَوِّلْ أُمُورَنَا وَنَوِّرْ قُلُوبَنَا وَصَاحِ حَجَّاتَنَا وَوَاسِعَ رِزْقَنَا وَثَابِتْ إِيمَانَنَا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبِّ اجْعَلْنِي مُقِيمَ الصَّلَاةِ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَاءِ رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَأَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ مَعَ الْأَبْرَارِ يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارُ يَا سَتَّارُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته